grup Hadroh napa Bu jenengan? Langgeng Samudra Kencana. Oh, Langgeng Samudra Kencana. Bagian vokal napa nabuh jedor, Bu? Kula napa niku betogong. Oh, betogong. Aku ki bayang nabuh jedor. Ayo ngomong Hadroh kok. Berarti nggih sami kula nggih grup Hadroh, Bu. Hadroh apa? Edania. Niki Hadroh sak-sake nek teng paron niku. Monggo. Nek teng paron pinara. Oh, matur suwun, Bu, nggih. Tak rewangi pati jadi tetangi. Sehat selalu, lancar, langgeng, laris, hadroil. Apa meng lintang songo? Lintang songo. Matur suwun ya, nggih. Wah, suwerane ngono kerto Ibu ya. Nggih, mugi nuju prana perwakilan saking Yayasan SSR Ngawi. Bu Endah dan dulur-dulur kabeh, yo Bu Eko. Oke, siang punika Mas Edi. Halo. Di program Lintang Asmoro. Apa? Ayo. Lintang Asmoro pokoke Katresnan Jati mau. Kok Katresnan Jati. Kalih mbake napa kalih mbak kula? Waduh. Kula kan milih no, mumpung ya. Kalau buah terus. Waduh. Monggo Mas, Bro. Ya. Monggo Mas Kiting kalih Kakang Mas Tris. Ujuh. Oh. Lah yo aku kan takon. Jenenge ya. Kali sing pundi Mas? Aku dadi ngligap. Sapa mawon. Ayo, Jeng. Dirimu kok belum kepake saya. Mas Tris niku lintang 11 niku. Jenenge wamu lah. Ya Mu ya. Heeh. Terprogram yo Katresnan Jati.
Dewata Indonesia.